Woi, coba sama jauh. Aku. Oke. Iki wani ora? Iki wani ora? Ora. Ora wani. Mundur. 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 Kowe. Kowe mundur. Oke. Kowe. Woi. Rasane rene terbang aku. Nek terbang. Ngawone yo kowe. Weteng tatapno iki nganggone udah Ora dhuwur. ora kebablas. Tak maju aku. Hei! Lewani maju kowe. Musuh aku, musuh kowe. Yo, no. Kene kurang gizi. Musuh aku. Mo. Sini. Ana, gak level, bocil ngono kok. Cilik rek. Pikiran. Karo didik gemoy. No way. Kene. Ketuaan. Woi, musuh aku. Bani kowe. Nek niat nantang. Colo. Cangkres. Aja pelat ben somongan. Terima ora kowe? Ora terima. Ngejak piye? Kowe dhewe ra ngatasi. Aku dhewe ra ngatasi. Aku duwe bola. Sopo? Sing jenenge Gatut Kaca. Gatut Kaca. Iso miber wonge. Iso miber. Lethe ora nganggo sotang. Miber ora nganggo lah. Jangan warung tanpa bayar. Utang. Utang buana wong ora bayar. Roh wonge kowe. Hei, roh wonge. Ora. Inilah Iki Gatut Kaca. Loh. Apa? Gatut Kaca. Hei. Aku. Iya. Gatut Kaca. Iya. Hei. Masa iki Gatut Kaca? Iya. Gatut Kaca ora pantes. Ngecek. Hei. Ringo semila apa coplok. Malah kayak cah SMP. Wah. Masa apa? Cah SMP. Aku. Iya. Masyaallah. Iya. Kayak cah SMP. Kowe ora ro artine? Ana artine. Lho yo ana. Apa? S. Sampun. M. Mana? P. Pindho. Kowe jenenge ngecek, Cuk. Ayo. Aku isih jopo. Lah, isih jopo. Iya. Anak pitu celeng ta apa? Pitu lho kok alake. Kamu celeng. Tangan tepuk tangan. Seneng kok gak oleh. Iya. Asane aku doro wis dikeprok iku. Ora doro. Apa? Abune gede.
musuhe. Sopo? Musuhe. Matane. Iya. Ngawur! Ngawur! Sopo ngawur? Iki mau ngono sing kene. Iki. Kok tunggu aku, Mak. Yes. Kok bacang. Yes. Kok gak ono. Ya sing Hei. Oi, golek apa? Golek apa? ya. Iki apa iki? Iki jenenge. Ya. Oh, mosok gas model ngene. Jajal di sawah kubur ya. Ha. Kaya permen sunduk. Permen sunduk. Iya. Bener. Kaya permen sunduk. Lah apa? Ha. Kaya pentol. Waduh, gas. Mak, sirahmu, Mak. Mlowe iki. Kene. Sesuk nambal. Nambal. Karo jadah. Mlowe karo. Hei. Aja ngawur. Awar piye? Maksudnya piye siramu darani kok penol? Lanjut yo kaya pentol. Kowe goro. Apa? Ana artine. Dono, Mak. Apa artine? Senajan siramu penol. Wow. Cintaku padamu terus pede. Anja. Sing tinggi. Sing di. Aja kono iku lho. Iki lho. Endi? Iku bos kita iku. Albas. Anjay. Wes monet tau lho. Hei, wes monet. Kenal ora? Lho. Sopo? Sopo? Lah. Sopo iku? Artis Facebook. Wes iku. Hei. Facebook. Wes digenti ya segini. Gede macam. Facebook Pro. Facebook Pro. Sopo jenenge jajal? Kang Riri. Wah. Sampun. Sing itu Wah, sapa ya? Orang kenalan aku. kenalan anu sopo Mbak jeneng Mbak? Halo. Jadi Halo. Ambil sini nggih. Oh, Mbak. Janiem. sopo jenenge meneh. Lek diwamu sing lanang kowe ngomong. Siapa sini? Semaro. Sumaro. Ada Mbak Sumaro. Sumaro. Perang ta ora? Aku wis bareng. Matimu saiki. Sopo sing mati? Musuhe. Macam leno jurit. Oi, Yo. Dipandang iku tiba apa, Bro? aku seperti gedhe ora kok. Ora iso. Ora iso. Ora iso. Gak iso ki ngawaki dia. Kowe goblok. Kena awake gede. Pancen sing loro. Nek kamu pancen aku pancen aku. Panjang iki, Din. Hei. Iki nggowo apa? Bawa foto. Kudu iki kirane bobote pirang kilo? Iki bobote Piro? sak intal, Mas. Aku sing buah. Ate mbok gorene. Ayo aku bantumu saya. Bobote, Bro. Sekitar Sekitar. awam cilik ra kuat. Gak kuat aku sing gede. Beriku. Ya. Hei, abot. Agar karo bengok gua Banter. Kuat. Iya.
abot cuk. Hei! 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 Andani ya. Pengangkat mulai. Loro banget kok abot. Ayo. Rasa ketak-kete. Hei! Urung tak demek, urung tak demek. Jane sak kintal. Iya. Lah yo nek enteng ngono koyoke. Goblok bocah, goblok ya iki. Kowe denger ketoprak ora? Apa? Iki sandiwara. Abot lah, embo enteng. Dah, ngono. Iya. Itu enteng iki. Berarti iki enteng tenan. Enteng tenan. Ora ono bobote. Ora ono. Cara dienggo ngepruk ora. Ora. Enteng dienggo ngepruk ora loro. Sandiwara kok Iya enteng tenan. enteng. Mosok ora loro. Iya, ora. Gobok rene ora loro. Ora. Liyane. Piye? Ora loro. Mergo Sandiwara. ora loro wan sandiwara. Ora loro. Gak loro ya? Sandiwara. Oh gak entuk nasu. Kepri kowe dhewe ape mulai? Kowe ape mulai tenan? Iya. Kowe ndemang boncek sapa? Lah iya iki. Ini kucine tak mulai. Eh, Ini kucine. ora iso. Lah opo keprui terus kok? Sandiwara gantung nesu Mas. Nesu. Gantung. Betul. Ya nesu ora bayaran. Ane wis dijaluk. Kira bal trotol ki. Ya kuat.
Siji, loro, telu, papat. Hei, iki opo doprae bak kok ning sampe? Apa? Iki doprae bak piye? Lek tok rembak kowe bakal gak tak jak. Hei, siapa yang sudah bocah? Lah sing aku mau kaprai terus kok. Lah kowe salah goblok kok. Lek mas ora mau dobrak. Kowe kamu jangan bengkar. Kowe lo, wah ini dibang bengkar.
jom sing papa tak upenane aku. Apa terus kowe? Sing kondo papa coba. Del iki lho. Hei, papa. Kowe wani jago aku. Bojoku wis ino. Iki gelem ngaku ta ora? Gin. Cita. Bojo papat. Kowe duwe bukti. Dua. Apa buktine? Aku ora. Ke bola wae. Tetep oleh bojo. Ya. Apa buktine kok? Dek nang ning Kudus. Ya. Ketemuan yo ambek aku. Ambek kowe Del. Iya. Kowe ngaku apa ora? Loh, ana sejine. Ora kesel Jon. Lha kok ono sing ngomong kok Ana sego Pesek ngakoni. Sing keloro. Ning Didal. Lagi main denane. Ning celuak. Lho. Iku metu yo karo aku. Lah apa? Ketemuan. Hei, ning keluar kowe tak jak isi bensin no. Ate joblo ning hotel. Aja iya ning ora gelem aku. Pelep streaming ate. Ketero di sik. Paling apik iki nomor 3. Ning Juwono. Yo, kowe kon ro. Iku ya ambek aku karo sono ki. Para iso lapo. Ning alun-alun bakal paling lor. Hei, iku aku nang belum. Banku bocor kowe tak jak ngopi no. Hei, sing kepapat. Lah iki paling bahaya. Paling bahaya. Bahaya. Ning Kowe Didal. duba kowe. Apa? Iki ketemuan deknane. Ning Ambek cemek barang. Iya. Wong loro bocah. ning di. Ning Margoyoso. Hei, Apa? perkara Margoyoso iku jipuk duwe. Eh, lagi dia pergi lho, Gin. Lah cuma duit karo kowe. Ate ambek cewek yo. Ya ya. Ambek cewek. Aku yang mau titip nang Lah, rumah. Iku ora cewek. apa? Meden sak. Hei, kowe dengi. Iya. Lah aku lagi dia bengi. Dia bengi. Gino, Gini. ambil aku. Neng dubur. Neng dubur. Iya. Ketemuan. Ambek sapa? Malaikat. Arek cetek iki. Kowe ketemuan ngejak karo malaikat iki. Maksudnya, mari kita main karo malaikat. Ora. Sambut becek ya semalam. Kali 1000. Mek diliang mek. Gino. Gino. Aku. Iya. Oh, kon saoto to. Oke, bro. Hei. Ana apa dah? Kenapa? Ono lindu, Gin. Ora mungkin. Ono lindu. Nek enek lindu, wong nonton iki do buyar. Ono lindu, Bu. Ora. Panggungan ndak urut kabeh. Iku ora lindu. Napa? Aku salto ora. Ngawur, Gin. Ngerti ya? Awak gede ngene kok sok. Yo wis, awakmu gede. Ora salto ora pati. Satu kok kono rene. Dijebol satu iki. Gak aku lek. Pergi ada kita dah. Aku ke satu lagi yo.
balik kok. Latung-latung gak apa-apa. Badal lele. Orang mulai dhewe ya. Besok ning Ora separuh tok. aku ngene apa rasa ora mentok lawas. Prajurit Bayangkara. Yen kowe ngejak adu janon oleh palagan, ayo maju salabrak. Cangkat.
RT. Aduh, jangan orang gini. Prajurit Bayangkara. Opo prajurit Dharma Putra Sertaan Padai. Bakal tak asli. Sawan. Ais.
Iki ora wani lek. Aku wedi. Oke wani. Kau ora wani. Oke. Naik kuring kau. Oke. Ngene tos tak makan ora tak blek kesuwen ya. Alah. Waduh, waduh. Wah! Aduh. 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 Das kompletat. Aduh. Iki piye? Aduh, tolongi. Aku tibae iku tukang sakal putu. Aduh, iki piye? Aduh. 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 Wah, ada nasu iki. Asu kowe. Kowe kire. Kowe asu. Nane aku asu. Kiri sawo. Aku. Lapot. Wah, jalannya nesu. Kit, jalannya nesu, Kit. Iya, jalannya nesu. Hei, apa? Iki sida buka. Sido yo kira baris kuwi. Ning jero iki suhu panas, gatel kabeh. Gatel. Ya, Sesuk tak tukokno obat gatel. Mati kula. suwe lembok jin. Ayo, Kit. Kayak sebetulnya pergi. Aduh, kataku suwe. Kataku suwe. Oh, gila, lu. Sesuk tak tukokno anyar tenae. Oke, makasih, Bang. Ayo, Kit, bener gak sih, Kit? Aduh, ayo, Kit, ayo, iya. Aduh, Kit, Kit, aduh, Kit. Goblok. Piye nah? Kowe ku goblok. Sing goblok kowe. Kowe. Kok iso aku? Lah sing tak bener celok sing mati kowe. Sapa sing mati? Lah iki mang. Aku ora mati. Ora mati. Ora. Lah kene. Kaget. Lah celak. Kaget. Yo. Bener iki bener dok.
Carane
sing Gajah Mada. Lah kowe aku ayo do teko ing Pasundan disiki tak tudhep goleke waduk. Golek alane apa Majapahit. Mergo kowe aku wis patuh. Siji, aku ora ngerti. Kowe kudu bisa buka uang. Apa keunggulan ing Majapahit? Beda. Majapahit iso kencar-kencar gayo kentaloro. Mergo apa pusaka telu cacahe. Siji, kitab Sutasoma. Loro Kertanegara. Apa? Telu Kiai Margapati. Ya. Iku kok setan wae. Ben kok aja kejaba saka kuwi. Dheweke gampang ngungkung karo ora. Iya. Kuwi kok mesti ulah karo awak dhewe kok bolong. Yo kok carane golek akal diwacara sampeyan. Iya. Ya kok ben ora ketok. Awak dhewe kaselak barang kamlok susu malak. Dene ora kok sedekah pingawe-awe. Kowe matur apa? Ora apa aku matur. Dadi teluk-teluk nanti sowan-sowan gole matur gitu. Heeh. Ben ora padha. Ben kepilot. Ayo, didemitan teko le Pasundan. Iya, monggo.
dene Kadang Trasena upama besok dadi bocah kang wasis apa ditujuan? Rama pepunden kula saderipun matur kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk. Tak tampa ya. Mung puja-pujiku tampani. Rama senajan to putra menika putra awujud panika mugi dalah Kadang kula Citrasena. Awit menapa to Rama? Mung kula olah bela raga dhateng Kadang kula Citrasena. Kula mung kepengin yen tonen payo-payo musuh ing pasundang namung cekap kula yang maju ing medan logo. Awit sumpah kula mung kepengin ngrungkepi bumi utah getih kula Rama. Sing kepiye Citrasena? Semanten ugi kula Rama boten kendhat rinten saha dalu anggen kula ulah gila-gilan Kang Mbok Citra Resmi menika kangge ngetingalaken wonten ing manca negari. Bilih wonten pasundan menika wonten Kang Mbok Citra Resmi lan kula Citrasena ingkang ungguling jurit. Duh sinuwun jimat pepunden kang menapa sedaya kula ora mulat dhateng panjenengan. Dados putra putri menika luhuraken dhateng asma panjenengan. Ditaloka. Sabda katimbalan Rama. Sedel meneh kowe bakal dadi manten. Inji Bejo bejaning warita. Kuwi lamun digarwa dening ratu ing kraton Majapahit ya Sang Prabu negara Rajasa ya Prabu Hayampura. Ya, wiwit dina iki kowe kudu sinau budaya Jawi sing besok kesuguh kelan kakung Prabu Hayampura. Tan urung kowe besok dadi ibu kawula ing pasmen lan kraton Majapahit ya. Mato ya. tumindak sak pecak tembung sak limah kula tansah ati-ati Rama. Awit kula calon ibu jroning ing Praja Majapahit. Rangida. Paman, kok ngendel to? Pun timbali kalih Kanjeng. Kala mangsane nggih. Kowe besok sing tak percaya dadi pranata adicara. Sebab yo tanung besok bakal ana tau sing luwih akeh saka manegara kang padha mangayu bagya ana ing ora-ora budal. Mergo kowe pinter wasis bicara pinter ngrakit tembung kowe aja nganti suwaya ya. Sagah kula badhe sagah sedaya dawuh panjenengan dalem suwun. Lho suwun suwun pertamu. Wonten tamu Rama. Manggane Yayi, ini Yayi. Sampun boten menapa. Saturan benarak. Nah. Monggo. Tamu pun ajeng. Lah niku Kersane ninggaken. Yen ora kleru iki kaya prajurit Majapahit. Dengan Jarma Putra. Sapa kok? Lora Wadek. Rawalan. Rayu. Rawake. Dadekmu kaget tingkal bu. Suwarno pasunan Tanmustala iki mesti ana wigati. Saderewon munjuk
matur kula menawi lepat dina dungkak kersa miyok pariwilasa paksama saking negari. Iya. Suwi kula kinal Tak tampa pas utamane mugi nambahaken kegiatanku. Bidal kula saking negeri Majapahit tumapa ulangi pasundan. Pun kawigatosan mligi kagem panjenengan. apa? Napa saestu mrene dawuhipun nganggo putra ya pitaloka citra resmi dan sang Prabu Hayam Wuruk. Bener. Sampun kagal Wis tak penggalih kanthi mring tirta kawucayan. lho sewu sing boten ageng kula menika nglincipi barang sing papat saengga digawa perkara boten napa nggih munggo nek Sang Prabu Sri Baduka Maraja menika ratu Abala Raja dawuhipun polang pinanganten wonten satengahipun ara-ara putra napa kira pangenan ini kali Majapahit resmi ing pasundan duwiyah tanpa topi balas napa itu saru dinu gawe saya bawa keplok ing kawula ing Patmono negari gawe lho ratu ing pasundan Ratu Gong Binatara pinter wicara lan wicaksana adil para mantu lho mantu putra kang diagol-agolke kasasa ing jagat pindha widodari tumurun mantu lho dawuhe kok ning ora niku sedaya dara-cara pawekanipun rekian Patih Gajah Mada napa dawuhe Gajah Mada kasmawon sumpah wonten sak isore gapura Wirawati ta. Iku Juk. Ora nedawa ing dami yen durung nungkulake. Sabar ngantos mawon. Lah iki monggo kirang teluk menika namung pasundan. Lah iki dipun gilake. Napa sebabipun Gajah Mada matur dora ngesodan kang sinuwun. Ngantos kadang karepe Gajah Mada ajeng mungkep kuwak panjenengan menawi aturipun rawadeng rawalen sedaya para wau pun galih kok leres tenanipun monggo sedaya kala wau kawicaksanan dhateng panjenengan Gajah Mada dhisik kuwi tau dadi patih ing Kahuripan Kediri mrangane Dyah Wiyat ya Raja Dewa. Bareng Gajah Mada diangkat mundhak pangkate dadi patih Hamangubumi ing Kraton Majapahit ngganti palunggane Empu Rewes ya Haryotadya. Kok ketok mulak Gajah Mada mbandul sira adol gendung wong sing kongas. Aku ngerti yen Gajah Mada kuwi pinangka dadi tunggung prajurit Bayangkara. Dene sumpah ana ing sakmasine Gapura Wilepati ya Gapura Bairung. Kuwi nek ora luput taun 1334. Biasane kuwi ngelingan. Masehi nggih. Kuwi mbarengi sisi laire Prabu Hayam Wuruk. Loro mbarengi mbedhose Gunung Gelut sing kaping 3 mbarengi gempa bumi ing desa Banyu Pindah. Apa
Gajah Mada kepengin sumpah palapa. Sumpah kuwi ketok Prestio. Palapa kuwi cuti utawa prek. Lamun selampun. Nindake program politik Nusantara. Politik kuwi gegayuhan. Nusantara. Nusa kuwi pulo ing antarane kaya dene Pulo Bali, Pulo Sumatera, Kalimantan lan Keputira dadi katon Mojopahit. Lakon ti. Diriso brang wetan, brang tengah, nyancik brang kulon. Ana ing kerajaan Pejajaran. Yo kerajaan Sunda yo pasunan iki. Mbok menawa Gajah Mada ora kuwagan. Mergo apa? Ditimbang andaning Gajah Mada lan Sri Paduka Marga ingsun. Kuwi ora sak program. Nanti Gajah Mada dadi cucuk lampahe Prabu Hayam Wuruk. Temuko ning Pasundan yen putra Sudya Ayu Pitaloka denukan Prabu Hayam Wuruk. Mung emane do pengen mung ana ing ora bubak. Ya iki sing dibayani ra iki. Niki cara lan paweka digunakake. Nah, dinaras dawa. Iki ketok saru. Ping 7 ketok. Yen Gajah Mada wis wani dadi sifat rumaja. Ketok nino gegabah iki. Rawading, awring. Nggih. Kuwi bayo maku. Itu penganten tetep ingsun wurungke. Sesongaran adol gendong. Ya niku. Aku kuwi wong sing biaduk-aduk. Aja dianggep banyu sak godhong lompok. Ora. Tembung sak krimah nyawijan. Inyo kamu. Kowe kudu bisa buka blak utang apa to? Ringing Praja Mojopahit. Suatu ingkang digebuk. Badhe kok buka wati Mojopahit. Niku to, gampil niku. Napa sebabipun Mojopahit kencar-kencar saged gayuh kentara. Nggih. Kedunan pusaka sakatrini. Lah, saka terus. Apa wae? Kitab Sutasoma. Kitab Negara Kertagama Kiai Margapati. Nek Mojopahit kecaran pusaka tiga-tiganipun angel mijet wae nganti rubuhe Mojopahit. Ngono. Nggih. Upama Mandela wis tropos, gampang nglubuhe. Perkawis pusaka menika cucuk lampahipun. Lha niki lho, rayu ora. Aku Nodipati kurang juga. Oh, ngoten. Iya. Sabtu kadang. Kowe bagawe itu Mas Sudah. Kowe aja nganti semoyo. Saiki kok. Kowe bapak Mojopahit. Dimusuh dewe sapa? Salam sakatene. Kepareng nyuwun pamit sujung lanipun. Ayo. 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 Ayo.
menawi mangke paman Patih Prayudha kacepengan prajurit Majapahit kula saged sambiyantu. Oh, ngono iya. Tak terangi kan. Nuwun pamit Bapak. Yayi. Mbok. Sing hati-hati ya Citrasena. Yayi. Lambang kejayaan ing Kraton Majapahit iki dadi tanggung jawab Rene wektu dina iki lambang kejayaan ing Majapahit Margapati anes saka pelanggan yen sang Prabu Hayam Wuruk perso kurang perkara iki mesti aku lan bakal nampa pitono ya Nanging kepiye malih kabeh iki mau wis dadi tanggung jawab lan sampeyan. Kula yen nganti sang Prabu Hayam Wuruk mangerteni bentuah raja ana ing Majapahit nganti ilang. Pidana apa wae kudu dilakoni. prasasat kasendalo nyawa kamoca aja engko aku ora bakal suwo kula prayogane ayo bebareng aku aku lan rasa dalem sang Prabu Hayam Pusaka sak katring nyuwun pangapunten sang Prabu Hayam. Pusaka bentuah wonten ing Kraton Majapahit aneh saking plangkanipun ilang. Kalawuh prajara Kagalang ijik dawuh kula kang kewajiban tunduk kemit ing gedung pusaka kang tanggung jawab sok boten wonten sanes sedaya kalawau kula ingkang tanggung jawab sampun semanten ugi ingkang kula tanggung jawab yen ngono sira saklarane ngakoni sakabeng dosa lan kaluputan kula ngakeni menawi tumindak kula menika lepat lirwa ing kewajiban satemah lambang kejayaan wonten negari Majapahit anes saking plangkanipun sang Prabu menika leres menawi badhe dipun pidana menapa kemawon bebasan kapocok ana jangga kula badhe sagah ngayahi saguh nampa pidana apa wae nek ngono kowe ora pantes urip becik tak pateni
lajeng kersanipun Kanjeng. Ya mbok didaya piye carane sapa bisa bali maneh ing plangkane meneh Angger Prabu. Sengaten. Langgar lan kuwi dawuh kula isih bejo kemayangan. Ingsun Ramatrapi pidana pati marang sira. Mula kowe andane senopati Kebumaruta. Wektu dina iki bali lan orane pusaka sakatene ndak pasrahke kelawan senopati Kebumaruta. Enggal marang lan dalem senopati. Kados pengaturipun tambahi pangestu Sinuwun Prabu.